Makan dok. Aku ndek iki tuku anu kan jengkol setengah kilo. Tak rendang. Jengkolnya cilik-cilik gak sing gede-gede ngono kae. Jadi pas. Mama dek, adik makan dulu, jangan ngegame terus. Makan, nanti sakit. Lihat kongkon mangan apa yuk mangan tuh mas ya guys. Enak juga. Kan itu ada ikannya toh. Itu kula muru lah, goreng pirang biji. Gisi mana adik? Mbah mas adik ndek mangan pura aku ora patek masih ya. Adik ndek ingin tas matengnya mangan. Mari terus masak apa lagi jengkol mau ngangan nih. Oke guys yang gede-gede guys. Ditutuki guys. Anu tanahnya campur batu-batu guys. Nah, diingan full tanah api. Makan dulu. Tunggu makan guys. Loh guys, gede-gede ini loh guys. Soalnya polybag kan gak gede. Gak sing gede kan enak tekek ngisor dhewe aku senengnya. Sedang gede kan lumayan medun terus nyelok ngisor. Mari kudanan. Wabot. Kan teles toh mari kudanan. Abot gitu nih. Enak sih gak usah nyiram, tapi abot deh. Ini campur watu-watu. Iki lho guys. Empuk ke warna apa iki guys? Kowe ngerti guys? Aku ki yo jijik-jijik piye ngene lho guys. Ora ta guys. Nah. Iki mbok uler, mbok entong-entong aku yo gak paham lho guys. Iki lho. Ora ta guys? Utek-utek iki lho. Oh, aku seneng jengkol, Bu. Jengkol direndang, Bu. Nek paling daging sapi mblenger. Nek tak rendangne daging sapi. Rawon paling bosen, nek rendang, nek rawon bingung arep mangan. Nek kita rendangne jengkol ae. Seneng dek kene wong digodhog tok ngono kan ada godhog tak bumboni, Bu. Digodhog kita bumboni. Masih digodhog tok. Ya dipangan, diganyang malahan. Apa meneh dimasak? Buat soalnya telas.
Lah ren jengkole lah ngrebus. Lah aku nggae ya serai, godhong jeruk. Ngono-ngono kuwi, Bu. Uyah. Jengkole lak digodhog dibumboni uyah, dong jeruk, serai, laos. Dibumboni ngono kuwi kan kok rasane enak. Kok gak cepo ambar ngono kae. Iki arep ngisi lemah. Nah. Siap nih. Iki tuku loro ngene iki, tuku loro ya kan. Wis gak nandangi neh ngentekne bibit, bibite akeh pisan. Gak ngono. Gak budal neh wis. Wis gak budal golek bibit, wis akeh bibite. Iki campur nganu areng-areng. Kan bagus. Gede-gede ditutuki guys. Pak Mekah, Mbak. Duren. Ngambil apa tadi? Duren karo pokat. Wih, bibite wis sak kresek neh. Ora usah ngenteni wae pinggir dalan kaya wah bendina ya Sudarso. Angger nandur duren mesti kok nila wae kapan? Ora ngarepne woh kok nyapu to. Kok pengen duren lare nandur, kok kurang kerjaan. Iki jarin mbok gak payu kayaknya. Wong iki kebune iki judule wong ben ora dikerek suket, lak ditanduri. Walah bateraiku kok yo entek barang. Bateraiku entek, guys. Aku tak tinggal apa ya tak jas toh. Aku yo lali metu iku yo ora nggo HP. Langsung antri solar ngene pendidikan nyek. Marino 8:30 apa jam piro aku langsung golek lemah, ndek pura. Entuk saidik. Nggawa timbo jiro lu 4 5. Nggawa timbo iki 5. Tong sampah sing biru ya sitok. Sing loro lo gak kebek timbone. Entek wisan. Dadi aku golek nang pembakaran sampah ning anu, ning ngarep kon somil. Arang-arang iki tak jikuk tak campur. Pokok bibit engko ketandur aku wis gak golek neh. Enek penggawean liya wisan. Mergo iki karo nyambi-nyambi. Dikelandek dhisik, guys. Rencana lah lumayan nek ning pura iki mau aku ya arep balik neh. Lah berhubung ora enek, ya wis mandek. Lah piye? Areng tok ya piye? Asline arengnya wis kudanan enggak masalah. Tapi ora enek kandungane lemah piye? Kuwi jek enek nganu, setengah tong sampah sing biru kae. Pokok lek jengko entek, penting bibite ditandur dhisik. Wah, akeh soal bibite. Watu-watu ini dibuai, guys. Judulnya ben kebun iki ditanduri, ben ora dikerek suket ngono lho. Ditenger. Wah orane yo bah, wong adoh ngene kok. Barang apa lara dirumat, lara diramut apa ya wah to, guys. Mek ngencepne tinggal ngalih sore nek judule, guys. Ini ki yo ngene guys. Oyot-oyot kan. Dilumpukne, paku-paku barang. Kalau wis semi ngono kae kan iso disemprot garek nukokne perangsangan, ben subur. Asline aku ki ora usah ditukokne perangsang ngono kae iki yo wis subur lho guys anjuran. Asal toko biji lho. Selek jabutan ini 1000 siji yo. Kluweh ku akeh sing matek. Lah mergo cabutan. Sing ditata. Ora, Bu, aku gak mulungi. Mergo urung ketandur sing ndek Bu. Nganu. Gak ngasak nah. Iki lho, ya ampun, iki apa iki jenenge? Sapa ngerti? Iki jenenge mbok lak aku. Iki ratune laron iki ya. Untuk uang kayak gini. Ngene paling digoreng enak yo. Mbok ngene iki. Menyubur tanah. Anu ratune laron iki. Enek ratu gak enek rajane paling ya. Iso manak dhewe ora enek rajane.
Entuk telu. Adek, lihat mama. Girap-girap enggak? Lah adik kita gak giluan, Mas Rade giluan. Adik kita gak giluan tapi jijikan. Kamu muka. Lah Mas Rade ngene-ngene iki jijik. Giluan tapi gak jijikan. Mau? Mamanya laron. Banyak di sini. Mamanya laron itu, yang terbang-terbang malam kalau jatuh ke tanah jadi itu. Itu ratunya itu. Udah gede itu. Aku gak mulung, Bu. Soalnya di ini kan tuh rong kresek tuh, Bu. Lah kayak tuh cek pangga cek gegrek. Karo di ini gak situ nganu, gak situ golek lemah, di ini gak budal. Jadi gong ditandur, lak pomo wis ditandur wis golek lemah ya aku budal. Terus entuk apokat sak kresek. Kayak tuh wis tak onceki, tak pisahne isine karo kulit bosoke, karo daging bosoke. Ya gong ditandur. Lah iki lagi tandang iki. Apa? Mbok ge main enggak? Enggak, iki lho. Mboke laron. Ratune laron, mbok. Lah aku jenenge mbok. Lah namo apa jenenge? Iki mbok. Entuk wakeh ngono ki mau. Kok hi? Enggak, nah dilebokne. Plung, ben ke penyubur. Mesakne kan sensitif dek kulite dilebokne ya. Ben adem terus ndek jero. Wes mam. Wes mam. Dicuci. Lah diceluk apa lagi? Apa celuk mboke padha rasane ngopo bocah kabeh ngono to, guys. Wes dicuci. Ayo cewek habis makan dicuci no. Mau nunggu siapa yang nyuci? Tetangganya. Walah, dari tadi tuh belum makan. Ya iya cepet makan. Nanti lapar pingsan lagi itu nanti siapa yang nolongin? Berat. Mangan aja angel guys. Ora nek kancane wae. Mas Radiano urung mulai dino semua. Mas Radiano nggawa HP tak tekan HP Mas. Iya. Lah kok ning grup iki sak meja kae lho, HP disita, paling termasuk Radia. Ben. Domo yang elok ben. Oh, mbok enak ku ya digoreng, Bu. Mbok. Laron lho dipeyek enak, Bu. Pokok iki kok dientekne dideder wis gak mulung isi duren, wis gak mulung isi apa-apa pokoke san. Enek penggani yo soalé. Wis enek penggani yo. Iki karo nyambi-nyambi yo. Engko sore mesen janur. Blonjo. Jadi enek penggani yo. Wis akeh kok bedengane. Iki angkeng teles ae di gedembel iki. Panas isuk mudan ya, tak pikir gak panas lho. Jemurane wis kadung dijemur ning jero. Wis gak kober mosok arep mlebu nek. Soalnya gedembel nganu jadi dinyenekne nangel gedembel lak sing plastik ngene iki yo gak dikatutne kocok-kocok enek beling paku-paku neyeng-neyeng ora tak lebokne bisa gedembel udan.
Aku kok kaum rebahan ngene. Ya kebetulan ae iki videone pas aku sregep, Bu. Ya biasa iki ya mek ndelosar-ndelosor kaya ula ngono kae. Mari mangan gletak, mari mangan ndelosor. Sampai ngono, masih ada lab jualan baju. Lah aku kancane lab jualan baju ngutuk-ngutuk lemah ngasak isi durian pinggir Yosudarso. Wis disyukuri ae, Bu, senajan ngutuk-ngutuk lemah ngene iki. Disyukuri wae senajan ngutuk-ngutuk lemah ae. Isone ya mung ngene iki lho, Bu. Asin iki ya nek gawean Bu iki mau. Wis kendek iki dipeseni wong krangkring-krangkring ae. Wis ora tak tanggapi. Paling bagi waktune kok ngono angel kalau kadang aku wis megawe. Iki gak budial iki ya dituwil pon neh. Elah wis ora budial ritek aku. Krangkring-krangkring. HP-ne makane ora tak gawa, wapok kowe telepon aku ora kena. Tak diangkat, wong aku tas muleh. Jangan mabuk tenan. Ambune isine duren rong kresek ya gak mendem ya, Kak. Tapi wis gak iki gak golekne aku san. Wis terakhir tak. Iki wis ngentekne akeh lemah jan. Suwe gak urumpi karo jenengan. Iya ya Bu, aku ki ya pengen blonjon kan harus status-status wong live wong jualan klambi. Ngono ki sini ya pengen. Masalah iki yo jek abu-abu ya Bu. Aku jan rawanine kuwi lho. Embuh sing abang iku ning ngendi lho. Gara sing abu-abu ki gampang nuwa kalau Bu. Ora dicampurne ngono kuwi sing menangan iki panggah sing abu-abu lho Bu. Sing abang, sing biru, sing ijo ditukari ya lho isine lak ning dompet iki. Jadi ya wis aku ya pasrah ae. Panggah sing menang abu-abu. Aku wis gumun karo abu-abu iki tak omongi lho. Kowe iki mbok ya sing ngakur lah karo sing abang, sing biru karo sing ijo iki. Meneh sing rada coklat. 5.000 iki coklat ora saiki? Tak kong sing ngakur ngono lho. Lah dhek nggo parang lho gare sing abu-abu. Pra ya menangan to, Bu. Mangkane kuwi aku gak wani lak arepe eruh ngono kuwi wis tak delokne ya panggah jek abu-abu iki. Gare kuwi mau lho nggawa parang kuwi mau lho Bu golok. Dadi yo menangan to. Lah ora ngalih pro ya diancam, kowe ora ngalih. Nggo parang aja. Jan panggah menangan sing abu-abu lho Bu. Ora iso dipindah abu-abu iki jan. Lumen aku. Maksudnya tak pindah ngono lho. Iki ben sing abang ngono lho anggetku kan, tak ganti lah. Yo sing abang yo goblok juga ya, Bu. Yo kali karo sing abu-abu. Lah mengko go parang ngono lho gare. Nggo sing jatah kuwi lho, Bu. Dadine kalahe ning kono. Wis tak omongi kuwi sing akur-akur, lah ning kene dicampurne. Wong sadah kok ya ora akur. Sing abu-abu ya ngomel. Gah aku lek campurne sing abang ngono iki. Ya sing ngene iki dadine isine lemah isine. Anda juga begitu enggak, guys? Lah di dompetnya itu yang paling menangan abu-abu. Lah di dompetku yang menangan abu-abu. Halo Mbak Dwi Kobun. Iki ceritane ngisi nganu, Bu. Ngisi lemah arepe bedeng duren karo apokat, Bu. Ndek iki ngasak isi duren urung ketandur, mergo urung golek lemah. Lah iki tas mulai golek lemah. Lah yo kuwi lho, Bu. Lah anggitku iki yo tak kok ngalih ngono, tapi yo ngengkel. Mah aku ning kene balik nah. Oh, terah memang abu-abu yo ditutuk. Abu-abu ki mung menang disingkirne ngono kuwi kancane kan yo goleki teko. Tuk-tuk-tuk ngono kuwi. Koncoku mbok tinggalne engko ora nek sing jaga dompete ngono kan. Ngesakne. Balik nang kancane yo ora trimo ngono kae. Abu-abu sing sitoke didokne kancane neko. Nggo senjata aku lho gareki terus dadine menangan, Bu. Nah, aku pokoke iki sing menangani panggah abu-abu ngono, Bu. Aduh wis tak omong bolak-balik. Mbok sing ngakur to lah karo
sing liyane iki sing abang karo sing biru kuwi. Ben kerasan ngono lho. Ya panggah gak gelem ya, Bu. Piye to ngono kuwi jane? Beh, apa sajane kurang ngono apa piye, Bu ya? Sesuk tak sajenane lah. Sing abu-abu ki ben gak nukari sing abang lah. Sing biru barang ki ya tak omongi ya. Wis to. Ben tak kon kerasan ngono langgetku ki. Sing biru ya mencelat lho, wong trah yo nganggo parang ya. Wis ditungi ngono ya wedi ta sing biru karo sing abang. Dadi seket-seket mlayu. Walah. Abu-abu. Legenda abu-abu. Menangan. Cilik tapi menangan. Aku ki sing nandur ki sing nandur manggis ya. Aku rung duwe lho manggis. Sakmono mbane. Pete ndek iki sing ngekeki ceritane nganu ya. Ndek iki kan mari ngasake aku nang pasar induk, ya aku mau golek lemuru, ikan sarden. Golek kuwi. Rono lah karo golek kulit sapi. Lah aku tuku pete, anu dodol jengkol nang ngarepe pasar induk. Lah kok tibakno ki nganu Mbak, sampean yang itu kan? Lah kok yang itu? Loh, aku loh sering ikuti sampean, Mbak. Berarti aku ikuti ngendi? Sampean barusan statusnya nganu to, Mbak? Cari bibit to, Mbak? Kok yo ngerti lah apa lho bener-bener delok ya aku. Aku tuku jengkolnya 1/2 kilo sing wis godokan. Tuku jengkol sing jek entah kuwi 3 biji lah tak tandur terah. Dikai pete sing wis tukul, terus dikai pete iki 1/2 keris. Wis tuwek-tuwek, urung tak tandur saloke kok entek kenekane iki. Astaga. Ya trah sakmono mbane, mos aku ya ngemati lah ning Facebook iki sapa-sapa kan ya ora. Mboneh Mbake. Sampe sapa, Mbak? Aku ya ngono ta. Facebookku jenenge Anton S lho. Oh nggih, aku ya nggih ae wong aku yo ora ngerti sing ngendi sing Anton S mau. Ya kaya ning APT Pranoto ya nek ibu-ibu wonge wayu, guys. Putih. Mbak, sampean yang itu kah? Dicuwitakne kabeh setiap posting aku ki. Kok ya iso ya padahal wong Jawa iki dituwerokne lho ngomong Jawa ku iki. Wah, wong ki hafal tenan berarti. Aku lho Mbak selalu ngikuti. Iya kan Mbak? Iya. Coba lihat Mbak, tibane aku rong teman ya langsung tak teman kan yo gak penak wong kok yo hafal batinku. Itu waktu sampean hujan-hujan tuh sama suaminya sampean itu Mbak. Aku tahu kok yo iso nerokne basa Jawa. Wong APT jenenge lali aku mbok Mbak sapa. Kontake yo tak simpen. Kadang sering cedok soalnya. Kadang telepon juga Mbake. Mbaknya jualan produk kecantikan, tas-tas ngono-ngono kuwi. Deretan pom APT jek maju neh. Mbuh tepate ndi? Wong aku yo kok mampir rono, wong aku iki yo gak. Walah, piye yo? Gare di abu-abu kuwi mau lomba arepe mampir kan lho jenenge wong yo bakulan kosmetik dan lain-lain. Engko lah gak nggawa mek nggone ngabu-abu apa ya payu. Ada lho Mbak kosmetik. Waduh kayak aku iki duwe iso gek buluke internasional ngene iki wis jan gak iso nggih wedak-wedak ngono kuwi ya. Iya Mbak. Nanti kok kasih diskon. Widoh kono. Bukan masalah diskon nih Mbak, abu-abune iku mau lho sing garai menangannya abu-abu ya. Gak dikancani sing abang karo sing biru no jan nukari abu-abu iki. Arep nendi-nendi gak wani dadine. Ini kan karo santai lungguh-lungguh, karo nikmati panasnya srengenge kan. Mau tak kira imu sedina iki gak meletek lho srengengene. Kan ket mambengi dane duweres isuk jek disambut. Wah. Iki lama iki aku golek lemah iki kok. Mendung ya, lemah gedembel ya, lah gedembel tenan. Muket mambengi anu udane, dhisik udane soalnya.
Dari Mas Radian diingi. Mama tadi sore nggak jadi ambil tanah. Maaf guys, Mas Radia telepon untuk welingan. Walah sampai jarak masa mbak. Viral apa nih to bu? Gak viral iki sing piye to bu? Wong iki lo hiburan mean bu. Ya udah, sampean terima kasih yo sudah menonton liveku. Sehat selalu kalian yang menonton liveku. Lancar usahanya, rezekinya, jualannya laku dapat uang. Jangan laku nggak dapat uang. Laku tur untuk duit. Kena muter nih modal ge kebutuhan. Ge simpenan, ge jalan-jalan. Ojo mek ning omah. Oke, bateraiku yo meh entek. Bye bye. See you next time.